kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah. Sebab itu teng Mu'in nak wonten keterangan ngeten iki. Di misale tiyang badhe mati, wis klerek-klerek, pun muni Allah. Itu jangan sampai diajak ngomong yang lain. Pemenang kon tanda tangan sertifikat. Mergo nak sampai dikon ngomong liya itu nanti kata Allah tidak akhiru kalamihi. Berarti kata Allah tidak sebagai akhir kalami. Jadi misalnya ngeten. Pemenang kiai tong juga ape mati. Terus baru ini Allah Allah terus dieling, "Pak, pasti pondok warisnya sinten, Pak?" Dan nak misalnya akhirnya nyebut Zaid, berarti akhirnya kalamihi kan Zaid, ora sida Allah. Allah, sugih. "Pak, motor atau sawah sing bagian kidul kali ini bagian sinten, Pak?" "Ah, nak iku bagiannya Amar." Berarti akhirnya kan gak Allah kata-katanya. Amar. Sebab itu husnul khotimah itu ngendikane Mu'in diakali, disiasati, nah seorang sing sakarat wis muni Allah iku lereni. Akhiri semua pembicaraan duniawi ben akhirul kalamihi napa? Allah. Jadi husnul khotimah artinya akhir pungkasane. Sudah akhir pungkasane begini kok. Man kana akhiru kalamihi napa? La ilaha illallah dakhalal jannah. Terang ngomong ke mau terakhir masalah ini gua bid'ah niku pokoke nerangno bid'ah aku repot. Mergo nek nerangno tenanan koyo wong alim terus sing bener Muhammadiyah. Wong NU seneng ibadah sing akal-akalan. Nah ibadah wong NU mulai nisfu Sa'ban sampai sing jelimet. Kula niku lho jujur mawon iki. Wong paling bingung wong alim sing jelas nak penyangkut ibadah. Sampai nak ngaji Mu'in, kaya apa Mu'in ngeritik salat nisfu Sa'ban nggih mboten? Nggih mboten. Sementara kita sebagai NU di tradisi sholat nisfu Sa'ban. Sampai nek ngaji Mu'in wah kaya apa ngritike kitab itu iku ning perilaku sholat 10 Muharram wah entek ngamek. Wah hadis dzalika maudhu'atun entek ngamek. Tapi kita duwe komunitas di jamaah sing perilakune nerangno bid'ah ku soalnya sensitif. Bid'ah itu persisnya kata bid'ah itu kan ngeten. Ala wa iyyakum wa muhdatsatil umur fa inna kulla bid'atin dolalah wa kulla dolalatin finnar. Jadi asli redaksi Nabi itu ala wa iyyakum wa muhdatsatil umur. Kamu itu hati-hati terhadap hal-hal sing berbau baru. Berbau baru terutama sing terkait agama. Ini sing dimaksud Nabi man ahdasa fi amrina hadza ma laysa minhu fa huwa raddun. Di agama kok mbok gawe-gawe nganggo aturan dhewe rad. Wa kullu bid'atin dolalah, setiap bid'ah itu mesti sesat. Yaitu memperbarui agama. Itu sesat. Wa kullu dolalatin bid'ah. Nah terus kemudian ketika era ulama, kados era Imam Syafi'i, era Ahmad Hanbal, yang dimaksud bid'ah itu apa? Tarifnya bid'ah. Ada yang mentarifi mengada-adakan sesuatu yang tidak ada zaman Nabi. Itu mesti bid'ah. Tapi kan sesuatu itu kalah mbek fakta. Misalnya mbek fakta ngeten. Zaman Nabi ku wong ngaji ora nganggo Mu'in, ora nganggo Wahab. Zaman Nabi ku wong perang nganggo pedang. Apa saiki ya perang nganggo pedang senajan to musuh nganggo pistol, mergo zaman Nabi nganggone napa? Pedang. Kita di satu era sing nak ngaji nganggo pulpen, nganggo kitab. Apa zaman Nabi ngaji nganggo Jalalain? Sebab itu takrif mengadakan sesuatu yang tidak ada zaman Nabi ditambahi mengadakan sesuatu yang tidak ada zaman Nabi dan sesuatu tidak Islami. Sebab itu terus dibalik. Ono bid'ah itu ada dua, ono bid'ah dolalah. Jadi wis gawe aliran sesat dan tidak Islami. Ya taruh saja kayak Indonesia ini ono aliran Ahmadiyah, so aliran sing aneh-aneh atau gitu. Ada bid'ah hasanah. Bid'ah hasanah itu ulama dulu kabeh nyontohno kayak madrasah. Sistem madrasah itu kan gak dikenal zaman ulama unas salaf. Tapi dipakai mulai periode Imam Haromain, Imam Juwaini, Imam Ghazali itu ada madrasah. Nah terus bid'ah itu berkembang terus. Nak sampean takok bid'ah, Mas Toriko ki bid'ah zaman Nabi ora ono wong dijak grudak-gruduk wiridan ning Pangdam, lapangan Pangdam Brawijaya. Istighosah kubro ning lapangan iki bid'ah kabeh. Apa tahu Nabi wiridan ning lapangan? Ora usah salat isu Sa'ban apa wae ora ono to nggih zaman Nabi. Jadi masalah utama kita nek ikhlas kalian mboten. Salat isu Sa'ban misalnya. Selama diakhiri dengan lillahi ta'ala kan salat itu khairun maudhu'un fa aksir aw aqillah. Salat pokoknya apik. Cek kowe mbok akeh-akehno, cek mbok sithik. Pantangane salat namung wektu 5 kan. Fil awqat al makruh iku bar asar, bar subuh, zawalus syamsi. Di luar itu mesti baik. Jadi salat sing mesti haram nu bar asar nganti surup, bar subuh nganti tuluus syamsi karo pas surupe srengenge, pas zawal. Ini istiwa. Selain itu baik. Lah kemudian, nah ini sing dadi masalah, kemudian ana amalan-amalan sing menunjuk waktu. Misalnya sholat nisfu Sya'ban, sholat Tasu'a, sholat Asyura. Tapi itu hakikatnya kan hanya penamaan. Saat kita sholat kan tetap lillahi ta'ala tuh. Misalnya usolli ini nisfa Sya'ban, tetap nopo? Lillahi ta'ala. Jadi menurut saya itu tidak masalah. Sing masalah itu ketika nanti kaifiyah sholat ora koyo zaman Nabi. Mulane nggih nyuwun sewu nggih. Tiang-tiang NU sing alim niku gedeng Muhammadiyah perkara tarawih kan ndak masalah jumlah delapan sebetulnya. Protes kenapa patang rokaat gak dipisah ambek tahiyat. Nggih betul. Kiai-kiai ngalime lho nggih. Kan ndak nyoal jumlah 8 ne. Lho, masalah jumlah kan bebas to nggih. Ulama itu ijma salat 2 rokaat yo ibadah, 4 rokaat yo ibadah, 6 rokaat nggih. Lho, nggih mboten? Fair mawon lho. Kan tidak harus 20 kan untuk menjadi ibadah. Untuk menjadi ibadah loh. Untuk dikatakan terawih harus 20, tapi untuk menjadi ibadah sholat sunat mosok kudu 20. Lho, beda ta nggih? Untuk dikatakan terawih membuat Pak Pri keberatan ora. Untuk dikatakan ibadah, sholat itu kudu 20 rakaat apa bebas? Untuk dikatakan ibadah. Bebas kan? Sampeyan sholat 2 rakaat ibadah. 4 rakaat nggih ibadah, 6 rakaat ibadah. Wong as-salat khairun maudhu'un fa aktsir au aqil lah dhewe Nabi kan. Cuma kan wonten masalah sing ki NU rapati sering, ki NU sing alim mboten masalah 8 ini. Kan wonten tradisi 4 rakaat sak salaman. Lho, yang mereka ada srek napa? 4 rakaat sak salaman. Karena itu tidak ada zaman Nabi. Dawuhe Nabi as-sholatu masna masna, salat trennya kalih kalih. Bahkan sing 4 rakaate mesti dipisah mbek tahiyat. Tidak ada sholat 4 rakaat gendeng itu enggak ada. Sholat itu mesti loro-loro. As-sholatu masna masna. Bahkan yang 4 rakaat itu mesti dipisah mbek tahiyat. Tapi untuk 20 ora ana hadise, Pak Pri. Wong Nabi malah ning riwayat mau 8 to. Riwayat lho nggih. Wong traweh mulai Sayyidina Umar. Jadi nak sholat itu bebas. Untuk dikatakan sholat itu yang penting 2 rakaat atau 4 rakaat dipisah mbek tahiyat. Jadi nak bid'ah aku repot, nerangno bid'ah niku kabeh bid'ah zaman akhir ngaji nganggo mikir bid'ah. Mulane Mbah Misbah Bangilan oleh nak arifi bid'ah kakean, ngaji mik ya haram. Ngopo e bid'ah, tik ya bid'ah. Lah nak cara kiai pun kiai-kiai kaya kula bar alah gak VCD porno agak bid'ah. Agar gak pornografi. Lah masalahnya ki napa teknologi? Teknologi mbok go ngaji ya kenek, mbok go pornografi ya kena. Wong alat ngono ae. Mik kan ngoten to, mbok gak joget ya kena, mbok pidato ya kan. Kena. Mik go dangdutan ya kena, go adzan ya kan. Lah nek Ki Misbah nak review ekstrim bid'ah. Adzan lah nganggo mik ya tetep bid'ah. Repot ya nak ngoten iki kakan bid'ah. Mulane wonten tiyang sing rapati cocok Misbah nak nggih guyonan. Nak ngoten bid'ah sedanten, Pak, nyekel dhuwit bid'ah, Nabi ra nyekel dhuwit. Nabi zaman dhisik dinar to. Ah, masalah bid'ah iku kabeh bid'ah, pancen erane benten. Nabi rene Pak Jaran, saiki ben Pak Jaran. Anane sakniki mobil. Misalnya di rusunan Nabi mangan kurma, untukmu lidas tenan.